So this is Ketepas. As we can see, Mika setting his action camera, and Gover still meratapi kesendiriannya. Asik. Nageter ya. Ini kok mendung ya sayang ini. Gak dapat iki. Yeah. Bisa ndelok kabeh iki. Nek ra ndelok gununge, padha wae. Cuaca tidak mendukung. Mika already finish. Jadi ini ceritanya kita join ke Santi Effendi daily vlog. Daily vlog. Jalang-jalang. Jalang-jalang. Jalang-jalang ke Muntilang. Kontrol sangar. Thank you ono anune ono apa nih sini. Ono suarane. Wong sik 10 80 60 ki ono suarane. Tapi tetap noisy ya. Kayaknya noisy. Harusnya ono trike mik, tapi aku arek nukokke iki ora ngerti nukokke nanti kan. Anu, Sing dibongkar-bongkar itu. Ndak. Ada itu nih apa jenenge? Sing auk keluarannya lepok kayak gini. Ya dadine dhewe. Oh, itu enggak bisa. Bisa. Aku udah searching toh, memang cuman itu khusus GoPro. Jadi kalau nganu tetap harus dioprek. Mosok? Heeh. Kalau kita harus ngoprek kan. Anu dhewe ngono Di mod dhewe ngono iki. Yep. Ayo, Ber. Sik dan ayo. pateni sih.